Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya anak-anakku kelas 1? Semoga selalu sehat dan masih tetap semangat meskipun belajar di rumah. Kepanggih malih kalih pemindah bahasa Jawa. Nah, pertemuan sakmenika kita badhe sinau maos. Nggih, maos berdasarkan gambar. Nah, mangken wonten gambar, anak-anak lajeng njodohke gambar niku tulisane napa. Lajeng dijodohke pundi sing sami. Nggih. Nah, ampun putus asa. Nek sing dereng saged maos mungkin bisa dieja. Nggih. Sakmenika dipun buka buku paketipun halaman 14. Halaman 14 sampun. Nggih. Nah, sakmenika niki wonten gambar. Nah, setunggal niki gambar napa niki sing warna ungu? Niki gambar tas. Nah, tulisane niki nggih tulisane TAS. Tas. Nggih. Nah, pundi sing ingkang sebelah kanan sing wonten gambare sami? Pundi? Nah, teng ngandhap niki. Nggih. Lah niki mangken dipun jodohke. Ten nggih, dipun garis. Saged ngangge pewarna, saged ngangge pensil, nggih. Lajeng nomor kalih. Niki gambar napa? Buku leres. Nggih, tulisane nggih sami. Bahasa Indonesia kalih bahasa Jawa buku niku sami. Niki buku. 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 Lajeng sing ingkang kanan pundi gambar bukunipun? Nah, niki digaris sami mriki. Nggih. Lajeng nomor 3 niki gambar napa? Pensil. Nggih kalih nek bahasa Indonesia pensil, bahasa Jawane potelot. Nggih. Nah, potelot niki gambare pundi ingkang sami? Tulisane potelot niki POTELOT. Potelot. Lah niki digaris wonten kanan niki gambare sami gitu. Nggih. Lajeng nomor sekawan niki gambar napa? Penghapus. Nggih, penghapus niku bahasa Indonesia. Menawi bahasa Jawa niku setip. Nggih, setip. Nah, niki tulisane kados niki setip. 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 Nah, lajeng pundi sih sing wonten gambare setip sing sebelah kanan? Sebelah kianu pundi? Nah, niki sami. Lah mangken dipun garis setip. Nggih, sampun paham? Nah, mangken dipun lanjutaken halaman gangsal welas. Nggih, latihan menggabungkan. Lajeng dipun waos tulisanipun. Nggih, ampun namung gambare mawon, meskipun wonten gambare dipun waos hurufipun, ukaranipun supados anak-anak saged maos. Latihan maos nggih. Mekaten pembelajaran bahasa Jawa untuk kali ini. Anak-anak tetap semangat dan sehat nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.